Jebul kae Truk apa Kang Garing? Wah, jan. Garapan anyar iki ya, Truk. Garapan anyar apa? Awake dhewe yane metu. Yane metu piye? Urung eneng jam 10 kok wis metu Garek Petruk Bagong. Apa ora entuk? Apa ora kewahi pakem ngene iki? Pakem apa? Jarene Punakawan iki metune nek tengah wengi 4:09. Pakeme ngono terus nganggo goro-goro ngono kae. Lah ngono kuwi to. Nganggo ngono ya keneng. Jejer pisan metu Gareng Petruk Bagong ya kena. Entuk Truk ya kena. Manut konteke lakon ngono lho. Ora kudune 4:09. Lah saiki nek lakon bandangan. Ya. Lakon bablasan, saiki tembunge lakon banjaran. Liar kedung pathet we kangelan. Mula jaman saiki kuwi sing didelok kuwi bab perkara intining carita sing digarap kuwi nggo napa rek ngono. Oh ngono ya iya, beda karo lakon biyen sewengi ngono kae. Amane lakon Wahyu Cakrane Ngrat iki upama jejer Ngastina gendinge kabor. Ngono kongkonan Prabu Karna terus metu njaba. Ya to, kedatonan. Kedatonane Damar Keli. Nek iso, nek iso. Jare pakem. Lho. Anu apa pakem kuwi kudu Damar Keli. Lho nek pancen dipakemke tenan ya gendinge kudu pakem. No. Oh, kuwi iya. Mongko ya Damar Keli kuwi slendro pathete menyura. Engko suluke pathet menyura gedhe. Oh, mongko kuwi jeneng pathet 6. Dadi nuwun sewu. Pathet bolak-balik iki biyen wis enek, mula aja kaget. Dadi pisanan pathet 9 ya entuk. Waton manut karo jejere mendukung apa ora. Ngono lho. Oh, ngono. Wah, seneng tenan iki mau. Senenge kenapa? Wah, iki mau awake dhewe nganggo gending bundet. Ya, gending bundet Semarangan. Heeh. Digarap Semarangan, tinggalane guruku Kinato Sabdo. Ya, bundet Semarangan. Terus
suwuk nganggo jebul kae. Seneng aku kok ngono kuwi terus. Lah, nah aku ya ora. Kok ora? Nek kowe sing mbok senengi, aku sing tak senengi ya metu sego. Idian tenan. Ora nek diamu-amu liyane mung memangan. Wong kowe iki ngeling ngono awakmu kaya ngono kok. Mangan radiator. Bareng lara klimprak-klimprak. Lah iya, wah ini ya ora kaya bengi iki, Tru. Ngene Kang Gareng. Piye, Tru? Awake dhewe iki katimbalan meneh karo PT Sarana Multigria Finansia Persero. Oh iya. Ya. SMF tekane ya singkatane kuwi. Bengi iki makarya bebarengan kelawan RRI Pusat Jakarta. Ya kuwi pelestari budaya. Oh, ngono ya. Melestarikan budaya. Sebab saiki nek ora awake dhewe sing arep nglestareke wayang iki sapa gane wayang ya wis diakoni karo UNESCO ya ta bola-bali tak aturake. Saiki nek wayang wis entuk pengakuan saka dunia, wayang iki ora arep dikapake. Engko nek mandeg ora berkembang, apa meneh ora kepikir. Nah, ora wurung kae. Piagam mau dijabut karo UNESCO. Sebabe lah ora mlaku kok wayang ora berkembang. Maka wayang ku multimedia. Wis dienggo apa-apa keneng. Ngono lho. Oh iya. Kula diarani budaya. Budaya iki apa to? Budaya kuwi saka tembung budi lan daya. Budi kuwi angen-angen, daya kuwi kekuwataning jiwa lan raga, kekuwatane jiwa raga karo angen-angen sing becik nuwuhake ya kuwi budaya sing becik, katentreman, karukunan, gotong royong, silaturahmi. Ngono lho, Rek. Kuwi jenenge budaya. Ya. Ngono ya. Mula lajeng muka. Iki bengi iki digelar meneh. Iki mau dingendikake karo ingkang nanting pakurmatan. Sapa, Truk? Ya kuwi saka Bapak Ananta Wiyoga, Direktur Utama. Oh ya. Ning keling aku wayangan karo SNF iki ora ping 4 Rek. Lah ping pira? Keling aku ping 9 iki. Oke, iya ping 9. Ping 9 bengi iki. Kuwi mandek 2 tahun. Oh mandek ping pindho iya. Sebabe yo ngenteni situasine to. Kira-kira nek situasine iki ora becik ngopo kok dadak wayangan ya ta? Ngono ya. Lah kira-kira gek nek rame-rame ngopo kok dadak wayangan rasah wayangan. Mula bola-bali ben bengi aku ki anggere pentas mesti aku ki nekke manunggaling kawula Gusti. Wis dicenono. Anggere tembung manunggaling kawula Gusti iki ditindakake bakale tentrem. Contone manunggaling kawula Gusti kuwi antarane sing mimpin karo sing dipimpin, sing dipercaya karo sing percaya dadi siji, engko bakale tentrem. Contone wingi tanggal 2 kuwi lho. Ya ta? Pramene kaya ngono, bareng kuwi mimpine kuwi miyos. Sak wakile, sak pemimpin-pemimpin liyane do medhun, tentrem ta? Tentrem ora? Oh iya ya. Lah iya. Mulane Kang Gareng, ayo saiki lelakon kaya ngono dilestarekake muga-muga. Sing eneng dhuwur ya ora mung ana dhuwur tok, kala mangsa turni nyang daerah. Ya bener kaya Pak Jokowi presidene kerep ya kuwi tindak nyang daerah-daerah. Perlune apa ya netepi tembung cara kuna manunggaling kawula Gusti kuwi mau sing dipimpin karo sing mimpin dadi siji. Apa butuhe rakyat, apa butuhe masyarakat. Anggere ngono insyaallah tentrem Kang Gareng. Ngono ya. Ya. Lah. Jane nek tak pikir-pikir jane awake dhewe ya mung perlu digatekke ya terus. Lah ngopo to, Kok? Wis. Lah ngopo to awake dhewe iki? Coba saiki ayo diitung sing tenanan. Sing marai kisruh jane sing endi? Sing isor apa sing dhuwur? Yo.
sing marai geger iki sing dijane ngisor ki ora ngopo-opo. Waton sing dhuwur ki weruh karo sing ana ngisor. Monggo sing ngisor kuwi sing disawan dhuwur. Lah dhuwur ki nek kisruh terus, lah apa ngisor ora tentrem. Aku sing ditiruke ning dhuwur, ledhoki ning banyu. Banyu ki dirojoke mengisor. Anggere dhuwur ki banyu bening, tengah bening, ngisore ya bening. Ning kodapo saka dhuwur butek teko ngisor teko tengah diubek-ubek, teko ngisor dadi limbah. Wis. Ketok limbah sapa? Ya bocah gareng, aku, Bagong ngono kuwi. Entek-entekane ya padu karepe dhewe ngisor, ngono lho. Oh iya mudeng aku saiki ngerti aku. Ngono. Bengi iki anu ya, Truk. Niki nuwun sewu. PT Sarana Multigria Finansial Persero iki mung nglestarekke budaya. Iya Kang Gareng, melestarikan budaya. Oh. Ngono ya. Bebarengan lawan RRI yen tanpa pambengan tanggal 16 iki mabes tedak konar payangan. Tanggal piro? 16. Nah, kita umumke sisan kok ndak batal. Ora kok, ora. Wis napa DP kok batal. Ya. Nah iki TNI kagungan kersa. Iki ora ndek apa-apa. Tenan. Iki mung suka panglipur karo warga masyarakat. Tanggal pira to? Tanggal 16. Sing mayang dalang telu. Heeh. Dalang telu. Engko bakal bentuke ya ngene iki. Ya. Iki engko mbok menawa kelir iki eneng kono siji kiwa kono, sijine eneng tengen kono, tengah kosong. Lah kosong iki isine wayang golek. Loh, wayang golek diapit wayang kulit loro. Wayange golek Bupatine Tegal Kintus Susmono. Sing tengen aku, sing kiwa Dik Purbasmara, dosen isi. Oh, lakone Rama Tambak. Wis, yayeng kuwi rek. Wah. Ngono ya, heeh, ditenan paten pinaten iki. Kok paten pinaten? Ora tekse paten pinaten iki wayange. Oh, ngono iya. Lah ya kuwi lho. Kuwi wujude Bhinneka Tunggal Ika iki ngono kuwi. Beberapa macam tapi satu tujuan apa? NKRI. Oh, ngono ya. Saiki reng, sadurunge aku ngaturake werna-werna. Iki aku arep ngaturake lelagon sing sambung rapete karo perkara pakeming negara. Apa, Truk? Aku arep ngaturake lagu 4 pilar. 4 pilar. Ya, 4 pilar. Supaya ben aja lali. Oh iya, menika kula aturaken sedaya bapak-bapak para tamu ingkang kepareng lenggah. Monggo dipun suraos Pak lagu menika mbok bilih mangke menawi krentu kula nyuwun dawuh. Saestu kula nyuwun dawuh. Mangke pun dawuh mawon. Oh Pak mantep kuwi keliru. Benere ngene. Kula alhamdulillah matur nuwun. Jalaran niku nggih namung nuwun sewu karanganipun dalang dusun. Nggih namung sak kula tiyang Karang Pandan. Reka-rekaipun nderek udu. Ora ketang sing dudoke mung klungsu Kang Gareng. Ya iya. Ning rak melu udu. Heeh, ora apa-apa. Nggih. Kepareng mbawani piyen Mas? 4 pilar bawanipun dandang kula mangke pun dawahaken lagu 4 pilar. Menika damelan kula. Rumiyin ingkang dawuh kaliyan kula sumagi Pak Taufik Mas. Jujur kemawon menika. Nalika kula metruk wonten DPR ora didangu. Pun dawuh Mas mantep aku gawekno lagu 4 pilar. Napa Pak niku? Undang-Undang Dasar 45 terus apa kuwi Bhinneka Tunggal Ika Pancasila NKRI kuwi diadekno siji gawekno gending sing kira-kira tabuhane sing gampang ditampa. Wis monggo bebas wae. Oh nggih Pak Sendika. Bareng tak gawe diadi tanggo latihan karo kanca-kanca apik. Wis jar tak aturke yang DPR kono delalah Pak Taufik Mas gerah nganti sedo. Walah ya wis. Ya tetep tak tindakake terus Kang Gareng. Ngono. Ya. Ning Dek Ben Departemen Dalam Negeri ulang tahun. Nah, aku nalika bulan Juni bulan Bung Karno wis tak unekke. Nah, tak pindhoni bareng apa kuwi Pak Menteri Kagungan Kersa ulang tahun sing didhawuhi Metro ya aku tak unekke meneh. Aku diparingi ucapan terima kasih
Aku nderek urun-urun bab perkara gegayuhaning negara. Aku paringi piagam. Ngono terus. Iya. Matur nuwun. Tekse karyaku wis dikersakake. Ya. Engko Mas, bawani dandang gulur piye Mas? Sing cetha Mas, aja ngantek kleru. Monggo. 4 pilar pakeming negari. 4 pilar dadi adeg-adeking negara, Reng. Undang-undang dasar 45. Undang-undang dasar 45. Kang sarta Pancasilane. Pindhone Pancasilane aja nek RI. NKRI 1. NKRI 1 iku nyoto wis harga mati. Gak bisa tawar-tawar. NKRI harga mati. Bineka Tunggal Ika iku datan kantun. Bineka Tunggal Ika datan kantun termasuk sang Saka Merah Putih. Oh iya terus. Terus paugeraning negara. Gua teka-teking negara. Ojo sing lar iku nyoto jati diri. Ku nyoto jati diri. Terus bangsa ing Nuswantara. Adeg-adeg jati dirine wong Nuswantara. Maka Mas, 4 pilar dados buka bonang. Satu lagi. Empat pilar iku betenging negara. Pancasila dasaring negeri utama. Undang-undang dasar 45 Bineka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrowa. NKRI iku nyoto harga mati kanthi asesanti jiwa patriot sejati. Rawe rantan malang putung obis kunto baris pengkianat pati habis. Satu lagi. Yo, sing tegas Mbak Bu, yo. Iku betenging negara. Pancasila dasaring negeri utama. Undang-undang dasar 45 Bineka
Nuwun, menika bapak-bapak, ibu-ibu menika awon-awon karya kula. Kula namung nderek nyengkuyung program negari. Mila kula damel lagu menika kula damel biasa prasaja iringanipun boten sisah muyek-muyek rasa dadak angel-angel pamrihipun menapa? Para ibu-ibu PKK gendang apal. Supados mangkik saged waraden dumugi dusun ngadusun dawuhipun Pak Menteri Pak Cahyo Kumolo Mas mantep iki pokoke ndang dimasyarakatke Mas iki aku setuju wis ya wis ngene iki nggih Pak matur sembah nuwun wah ngono ya iya iya ya mau bari yang ora ketang klungsu nek udu mau iya Kang menika bapak-bapak, ibu-ibu menika awon-awon karya kula. Kula namung nderek nyengkuyung program negari. Mila kula damel lagu menika kula damel biasa prasaja iringanipun boten sisah muyek-muyek rasa dadak angel-angel pamrihipun menapa? Para ibu-ibu PKK gendang apal. Supados mangkik saged waraden dumugi dusun ngadusun dawuhipun Pak Menteri Pak Cahyo Kumolo Mas mantep iki pokoke ndang dimasyarakatke Mas iki aku setuju wis ya wis kene iki nggih Pak matur sembah nuwun wah ngono ya iya iya ya mau bari yang ora ketang klungsu nek udu mau iya Kang Gareng nah iki ngene Kang Gareng sadurunge iki mengko aku ngaturi ya kuwi panjenengan ingkang nanting pakurmatan Bapak Ananta Wiyoga Direktur Utama ya heeh ya kuwi PT Sarana Multigria Finansial Persero iki aku ngatur nuwun sik oh iya yang terhormat Direksi dan Dewan Komisaris PT Sarana Multigria Finansial Persero pertama-tama saya menyampaikan ucapan selamat dan alhamdulillah atas pengangkatan Direksi dan Dewan Komisaris PT Sarana Multigria Finansial Persero atau SMF pada tanggal 25 Agustus 2016 dan 20 Oktober 2016 yaitu Bapak Ananta Wiyoga sebagai Direktur Utama. Ini adalah Direktur Utama PT SMF yang ketiga setelah Ibu Erika Suroto dan Bapak Raharjo Adi Susanto dan Bapak Heriantopo dan Bapak Trisnadi Yulrisman masing-masing sebagai direktur. Selanjutnya Ibu Mariatul Aini sebagai komisaris. Saya juga mengucapkan selamat kepada anggota direksi yang telah selesai masa jabatannya dengan baik. Badan Usaha Milik Negara atau BUMN ini adalah didirikan untuk tujuan khusus sehingga berada pada pengelolaan Kementerian Keuangan sebagai pemegang saham. Mari berdoa bersama kiranya amanat dari pemerintah tersebut dapat dilaksanakan dengan baik dan lancar sesuai tujuan pendiriannya. BUMN ini didirikan pada tanggal 22 Juli 2005 sehingga sampai sekarang sudah beroperasi selama 11 tahun. Setiap tahunnya diperingati dengan wayangan, di samping merupakan partisipasi pelestarian budaya dan pertemuan komunitas juga untuk mensosialisasikan perkembangan perseruan kepada masyarakat umum. Malam ini adalah wayangan yang ke-9. Nah, keliru ke-9. Karena ada 2 tahun yang tidak wayangan. Terima kasih Pak Dirut atas diadakannya pagelaran wayang kembali. Jadi wayangan malam ini merupakan rangkaian dari ulang tahun PT SMF yang ke-11. Untuk itu saya mohon kiranya Direktur Utama PT SMF yang terhormat Bapak Ananta Wiyoga berkenan naik ke panggung untuk memberikan sosialisasi perkembangan SMF sampai saat ini. Oh, ini ngaturi Pak Ananta Wiyoga terus. Ya, monggo Bapak keparut jengkar Pak. Sekedhik mangke badhe nyuwun dawuh. Monggo Cok, dipun sepoti Cok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Pak Mantep, kebetulan Pak Ananta Wiyogo, Direktur Utama kami sedang ada tugas lain, sehingga pada kesempatan ini mohon izin saya mewakili beliau. Gitu, Pak. Oh, gitu Pak. Matur nuwun atus. Terima kasih. Hanya begini Pak, supaya masyarakat juga tahu dan demikian juga saya supaya jelas Pak. Ini Pak, saya minta penjelasan PT Sarana Multigria Finansial atau Persero itu perusahaan apa Pak? Matur nuwun. Sebelumnya perkenalkan saya Helian Topo, saya Direktur Pembiayaan dan Sekuritisasi di PT Sarana Multigria Finansial Persero, atau mungkin lebih mudahnya disebutnya SMF singkat, adalah tadi sudah disampaikan adalah BUMN, Badan Usaha Milik Negara, yang didirikan 22 Juli 2005, jadi sudah 11 tahun, dan alhamdulillah sudah 9 kali melakukan pagelaran wayang kulit di dan kemudian tugasnya adalah sebagai perusahaan pembiayaan sekunder perumahan. Nah, mungkin ini agak kurang jelas pembiayaan sekunder perumahan itu apa. Jadi kalau bank memberikan pinjaman KPR, pinjaman pemilikan rumah itu pembiayaan primer. Nah, kalau SMF memberikan pembiayaan kepada bank yang akan memberikan KPR. Jadi intinya di belakang layar mendukung perbankan supaya menyalurkan KPR atau kepemilikan rumah lebih banyak. Nah ini Pak, yang kedua. Nah pertanyaannya, kenapa pendanaan jangka panjang ini penting? Ya, baik. Jadi KPR itu kan biasanya kreditnya itu 15 tahun sampai 20 tahun. Sedangkan perbankan itu sumber dananya adalah deposito yang jangka waktunya itu cuma kurang lebih 1 bulan. Nah, sehingga dibutuhkan dukungan dari pihak lain yang juga memberikan dana jangka panjang. Jadi bank itu cuma menyalurkan saja dananya dari SMF diberikan kepada bank, kemudian bank menyalurkan kepada masyarakat untuk KPR. Gitu Pak. Kemudian apa Pak misi didirikannya PT SMF ini Pak? Ya. Jadi SMF didirikan untuk mendukung kepemilikan rumah yang layak dan terjangkau bagi masyarakat Indonesia. Jadi tujuannya adalah bagaimana caranya SMF mendukung supaya setiap keluarga di Indonesia bisa memiliki rumah yang layak. Lalu bagaimana Pak SMF itu melakukan hal tersebut? Jadi yang dilakukan SMF adalah SMF memberikan pendanaan dari pasar modal. Jadi kalau dari pasar modal itu dananya itu jangka panjang, itu disalurkan kepada penyalur KPR, mungkin yang sekarang kita tahu itu perbankan. Nah, dana jangka panjang itu intinya adalah dilakukan dengan SMF menerbitkan surat utang atau melakukan KPR yang sudah ada itu kita jual ke pasar modal. Demikian Pak, ada 2 cara. Sampai saat ini sudah seberapa banyak dana yang dialirkan oleh SMF kepada penyalur KPR itu Pak? Jadi sampai dengan bulan November 2016 total dana yang sudah disalurkan SMF kepada penyalur KPR atau perbankan tersebut jumlahnya sudah 26,6 triliun rupiah. Wah, Pak. Nah sekarang Pak, mengapa SMF tidak menyalurkan KPR secara langsung aja Pak? Jadi SMF itu fungsinya tadi pembiayaan sekunder, berarti SMF di belakang layar. Jadi SMF memberikan pendanaan kepada penyalur KPR. Tujuannya apa? Tujuannya supaya penyalur KPR yang dalam hari ini bank, baik itu BPD ataupun bank-bank syariah atau bank umum itu, atau sekarang juga multifinance, perusahaan pembiayaan itu bisa berkembang menyalurkan KPR. Karena kita SMF itu memberikan pendanaan support kepada itu semua gitu Pak. Jadi tidak ada monopoli tapi semua jadi berkembang se-Indonesia gitu Pak. Sekarang yang terakhir Pak. Sampai dengan saat ini SMF sudah bekerja sama dengan lembaga apa saja Pak? Baik. Sejak tahun 2009 sampai saat ini SMF sudah melakukan transaksi sekuritisasi, yaitu KPR itu kita jual ke pasar modal itu sudah 10 kali. Kemudian selain itu juga SMF sudah bekerja sama dengan 13 bank pembangunan daerah seluruh Indonesia
kemudian juga sudah bekerja sama dengan 6 bank syariah, kemudian dengan 4 perusahaan pembiayaan atau multi-finance. Demikian. Begini Pak, ini pertanyaan yang keluar dari hati nurani saya sendiri ya Pak. Mudah-mudahan Bapak kira-kira nanti bisa memberi apa ya penjelasan. Pak, kira-kira bisa enggak Pak menolong kepada saudara-saudara kita di Aceh yang kena gempa kehilangan rumah itu Pak? Iya Pak, insya Allah jadi SMF itu ada program namanya PKBL, program kemitraan dan bina lingkungan. Dan itu juga dari program itu tentunya sekarang ini sebagian kita salurkan untuk yang sekarang sedang terkena bencana di Aceh. Insya Allah segera sampai ke sana Pak. Alhamdulillah, matur nuwun Bapak. Tepuk tangan kagem SMF. Nggih, matur suwun Bapak. Nggih. Pak, panjenengan badhe kula taosi lagu Pak. Kula aturi mundhut lagu napa Pak? Menika presiden kathah sanget. Menika wonten presiden saking Hongaria wonten Pak. Monggo ngersakaken ning lagu mawon lho Pak, ampun ngersakaken sanes-sanesipun. Mungkin ini ada Pak Tomo nih, Pak Tomo. Ya, monggo Pak Tomo badhe nikah, monggo. Monggo Pak. Pak Tomo mohon kesediaannya Pak. Monggo Pak. Yo dianu to, disepoti to. Monggo, Pak Tomo. Nggih. Pak Tomo ini adalah direksi SMF, dan saya hanya penggantinya Pak. Oh, iya. Jadi direksi yang bekerja adalah Pak Tomo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bapak. Nggih, pangripin Pak. Kula sakderipun badhe matur ing kathah-kathah. Kula badhe tanggal rumiyin. Kenging menapa saben-saben nuwun sewu SNF nika wayangan kok mesti kula napa mboten bosen to Pak? Sing bosen niku sanes tiyangi. Sing dados menawi damel lampahan ngertos makna utawi jiwanipun ingkang badhe dipun jelasaken dhumateng masyarakat. Lah mangke para pandemen menika wangsul menika mbeta menapa ingkang dipun ajaraken Ki Dalang. Amargi Ki Dalang menika makili Rasulullah jelasaken pitedah gesang wonten ing alam donya niki. Oh, nggih mila Pak Tomo menika menawi mundhuti lampahan kula mesti angel nggih Pak nggih. Dereng tahu kok Pak Tomo kok njaruki lakon kok gampang ten Jobi. Jobi rumiyin kula nate lakon kok Tripama Kawedar. Lakon telu mongko ora gandeng. Pun. Mongko lakon Sumantri, lakon Kumbakarna, lakon Karna. Mongko lakon Maespati, terus lakon Ramayana, Mahabharata. Mongko ora temu. Kon nglakoke sewengi Jobi. Napa mboten komet dalane. Lah niku ora saged jagongan to Pak. Jagongan nricake. Lah nggih. Lah sampun kawedar dados lulus Profesor Dr. Ki Haji Mantep Sudarsono. Ha nggih. Lah nggih niku nek kula mikir nggih, ndas kula ngatek kemut-kemut. Yo ngalah, alah Pak Tomo. Ning ngaten Pak, kula matur nuwun sanget. Ing atasipun panjenengan menika nggih nuwun sewu. Mundhut lampahan. Ning dalange dados pinter ah. Sebab menapa? Mesti dalange gelem sinau melih. Sampun kados dalu niki. Monggo lakon Ngastina Binangun. Kon miwiti Pandu nganti tekan Pari Kesit. Apa mboten mudyar dalange. Monggo niku 3 generasi. Lah cobi to. Kula ngantek asa kula mikir ki ngriya piye ya piye. Kula estu Pak kula tanpa ngangge naskah mboten enten. Lakon kula tulis dados nggih pun enten utek kula mriki sewengine kemke mumet mesti kula. Amin. Nggih. Ngaten Pak. Mbok mangke gentosan Pak. Pamunipun nggih mboten kedah kula Pak. Monggo mangke generasi wingking kula Pak. Monggo sinten ingkang pun dawuhi mbok mboten kula mboten bosen lho Pak. Kula ditangkap alhamdulillah kula remen. Ning kula nyuwun kanthi sanget monggo lari-lari kula lari nem-neman wingking kula monggo mangke inggih dipun napa dipun pentasaken nggih anu dipun pundhuti lampahan ingkang angel Pak. Mangke ning kantor dawuh mawon. Wah kula dereng saged sinau Mas mangaten. Bukune enek. Nek kowe ora anu apa kowe iso takono Pak mantep mangaten. Larine niku mungkin lagi tanget kula nggih mesti lagi bayar to, Pak. Mboten Pak, mboten namung guyon nggih.
Menika Pak Minuhun. Nggih. Monggo Pak panjenengan badhe ngersakaken tembang menapa menika Waranggono RRI ingkang Wah. menika ingkang cemeng-cemeng kados yang tak jiah menika Nggih, nggih. Ah, menika ingkang dangu mboten medal. Menika wonten Mas. nggih. Wonten Pak Warsono. Nggih, Pak Warsono. Ah, menika Kan Warsono. ah, Warsono. Warsono. Nggih, nggih. Ah, menika gadah simpenan Retno Mulya. Nggih. Ah, mangke lajeng nika Panembrama Waranggono sedaya. Weh, nomulya niku Sri Widodo. Nggih. Ah, nggih, nggih. Sri Widodo sing bawane Mas Warseno. Warsono. Nggih. Nggih, Mas Warsono. Pelok bareng iki bengine mat-matan Mas. Estu. Iki nuwun sewu, boten nganggo liput sange. Petruk bareng tak pakai sore. Mergo lakon iku lakon beruntun. Ora ngerti sangkaning dosa, ngerti-ngerti Bratayuda ngoten iki mangke. Pun. Remek ya wis dalange. Monggo bijing-bijing kula bandang lho Pak Estu Pak. Monggo bijing-bijing lajeng teng Banjarmasin Pak Estu niki. Pun. Piye ya awakku niku. Yo Mas Warsono, monggo kula aturi bawani rumiyin. Enggak. Retno Mulya pelok bareng. Sugeng driya Iki padha karo lelo. Padha ki Pak. Sami Pinten Mbak, pinten Mbak. Mung beda cakepan. Lagune sami. Monggo lajeng nggih. Katya mangge Ratna Mulya kang Kang Sumewa kadya manggih. kawang wang mang madukara Zaman sekolah aku wis diwarai ngene iki. Ngono. Heeh. Tera samya miat kanjeng naris swara ladrang Sri Widodo. Kiblat kece. Sawijaan sih.
Enggak. Ale. Katon dalah ning kapringan mabur manuit mentok grok nene nggih matur nuwun Pak Tomo tujunipun kanca-kanca tasenget jan kunono niki bukune wis lawis do suwek kabeh hebat no do kelingan wo nek jenenge gending iki gombong atek modal tetep ora bakal lali anggere wis mentel ning kene tenan wis aku ora umuk jenenge gendinge Pak Narto Pak Garapat Semarang lho wis bukan tak sing lawas-lawas aku jek kelingan kabeh ngono ya iya matur nuwun kadang-kadang menika kala Pak Tomo wonten kirang langkung pun nyuwun pangapunten nggih ning ampun kundur sik lho Pak niki nek dereng bubar ampun kundur lho amargi sing mundhut lakon niku panjenengan monggo somben wis dianu apa kuwi wis ditata meneh karo Pak Tomar ngersake wayangan meneh apa ya heeh wah alhamdulillah wis entuk DP ora DP ora sing dirandang sik dhewe ya apa ora golek dina ora pengrembug perkara dhuwit ning ngrembug lakon sik dhewe mesti kuwi ciri khas Pak Tomo ngono kuwi lakon apa lakon Cinta Putri Sejati Wah Cinta Putri Sejati heeh lah kuwi piye terus lah mbuh coba nek ditanggap tontonan ya dalange muter-muter meneh dadi Sinta iki diwiwiti saka Rama entuk Sinta kuwi nganti colong Dasamuka ngantek bubuh Alengka Dasamuka mudyar sak entek sak balane ngantek Sinta iki digawa mulih jenenge Tambak Undur ngene rak Rama tambak heeh wis rampung Tambak Undur kancane jak mulih negara Alengka disake Wibisana nah negara Alengka dilih Silapura sing dadi ratu Wibisana Rama Wijaya sak Sinta mulih bareng tekan ning Ayodya wong Ayodya moh nampa
Moh nampa Sinta. Sinta moh ditampa ora ditampa ning kono. Kuwi sisane mungsuh. Prabu Rama jare Ratu Titi sing Wisnu. Ning apa kok gelem ngopeni karo tilas sing mungsuh. Ora iso nampa. Moh nampa kabeh kawula ngayodya moh nampa. Sinta geblas minggat tak ngono. Oh kuwi. Heeh, mongko kecape Sinta kuwi wis mengandung. Oh, ngono. Iya. Wis bareng ngono Sinta minggat. Nah. Kocapa ditemu karo Pendhita Begawan Yogiswara. Diopeni rak ngono ngantek anake lahir. Jenenge Raden Kusa lan Rama Batlawa. Bareng gedhe anake loro kuwi barang cerita. Barang cerita nyang negara Ayodya nyritake lelakone ana suwijining ratu, nang suwijining satriya ngepek karo duwe bojo, bojone ning dalan dicolong wong. Ngantek mungsuhe mati. Nah, bareng ngono bojone dijak mulih. Ning disurak karo kawulane terus minggat. Nah, lah diritani ngono kuwi Prabu Rama kaget. Lha iki sapa iki? Ditekoni, kowe sapa? Kula lare dusun. Kok kowe cerita kaya ngono padha karo gepok rasaku. Wah, kula mboten ngertos. Anoman cekelen bocah kuwi cekel mlayu lah. Bareng mlayu, Anoman ketemu karo Sinta mak pleret. Nah, Anoman ra iso omong. Pradul karo Rama Wijaya. Jebul nika putra panjenengan, menika putrane Dewi Sinta. Rama mara dhewe rak ngono. Bareng mara dhewe Sinta dak mulih ora gelem dioyak-oyak karo Rama Wijaya. Dioyak-oyak bumine bengkah, Sinta mlebu ning jero bumi, bumine mingkem. Wis entek tintane Sinta. Rama ngantek sedih. Oh, ngono kuwi. Ya. Dadi Sinta ki matine mlebu bumi. Ngono kuwi. Ngono kuwi nek buku-bukune buku liya mbuh, mbok menawa ning liya. Iya. Iki wis tak culik, muga-muga sok ben ora batal. Iki pun enten Pak Ilianto apa Pak, mengke sing neruske Pak. Nun. Pun enten Pak Ilianto apa. Oh nggih. Insyaallah alhamdulillah kedah dipun lajengaken Pak. Mangke nek mboten dilajengke nggih anu Pak, pun ndak dados sisa mboten sae. Nggih, matur nuwun. Ah, Pak Tomo. Nggih. Monggo. Pun sepatur piyen, Cak? Monggo. Matur suwun sanget langkung-langkung dumateng nanipun Bapak Suliman Yusuf, Direktur Program dan Produksi RRI. Oh ya terus. Kekalih Bapak Asirama, Kepala RRI Jakarta. Oh, sing anyar iki terus. Nggih, lan Ibu Arianti Astuti, Kepala SPI LPP RRI. Oh, ngono. Ya, nggih, matur nuwun. Rek aku ora jenengmu lho, Rek. Aku siaran ning RRI Jakarta iki tahun 78. Aku nglumpukke lakone ning RRI Jakarta sing mrigi RRI lho. Aku wis entuk 45 lakon. Dadi berarti aku siaran ning RRI kene ping 45. Kuwi tahun 78 sak yahene. Kuwi urung eneng sing ning jaba lho, urung Banjaran Bima, urung eneng departemen ngendi kuwi urung klebu. Oh, ngono iya. Sing tak gulung kuming ya RRI Jakarta kuwi. Pisanan aku ning RRI Solo tahun 71. Bar 71, terus 73 RRI Semarang. 78 ya ning pusat kuwi biyen ketat reng ora gampang mayang ning RRI. Gampang saiki kuwi. Biyen diuji. Oh, ujiane piye? Ujiane gedhok kotak, nyeseke gending. Wis. Ngono. Ya. Wis, aku wis ngerti weh. Pokoke gending ki anggere kethuk loro kerep kaya gambir sawit kenong loro gedhok sesek. Aku capok bareng aku dites anu gendinge mejemuk le ngono kuwi. Apa mejemuk? Iki jere tonom, jejer ping pindho. Aku deg-degan. Mejemuk mok aku tau tepu gending mejemuk iki apa? Kok capok kenong loro tak gedhok bolane salah. Sebab kuwi 5 kenongan agek gong. Mudar ora kuwi. Durung lulus resuk anu sasi mburi baleni neh. Ora lulus wis. Ngenteni 3 sasi panggil meneh. Wis aku tak gondeli pokok anggere gending mejemuk kenong 3 agek gedhok. Wis bareng ngono gending anu le gending jongkang iki jejeran Janaka. Mudyar jongkang iki apa ki aku?
Wis, moko kuwi jebulane ming krong kenungan gong. Ora wis. Ora isine jeglungan tok to. Sing tak gedhok piye? Aku ngrungokke piye lho. Kenong loro kok wis gong. Gregetan kenong loro tak gedhok, dok wis bogong. Alhamdulillah bener. Digedhok kenong siji ya entuk, dibokong ya oleh. Wah, jan seneng tenan aku. Kuwi jaman biyen ya, jaman biyen. Nan. Saiki mayang ning RRI gampang terus. Ya, nan. Pokoke Anggris saiki iki iso apa guyokke wong karo iso sabet ngono wis tenan. Ayu saiki. Iya. Itu pancen karo biyen ketat tenan. Ya. Ning dadine ya kaya awake dhewe ngene iki, Truk. Iya, pancen. Sangune gendeng mesti akeh. Ya, tutukene ya, Truk. Ya. Aku tak nyoba sing saka RRI sik. Mengko salah setunggal. Salah setunggal parenga pelok mau Mas. Pelok. Mau pelok barang ya pelok barang meneh. Pelok barang melih, mangke kula aturi ndawahaken sarung jagung lagunge Pak Narto Sabdo, Pak. Sarung jagung monggo kula aturi ndawane sing bawa ya putri. Saged sing bawa nyuwun ngapunten. Mbak Yanti saged bawa Jirolu sing sarung jagung. Nah, nglangkahi siji. Nah, Mbak Yanti kalian Mbak Topas mari aku lali. Sinten Mbak? Siji loro telu kenggen panjenengan. Oh, nggih Bika. Nggih. Nanti lali saka suwene ora ketemu. Nggih. Mbak Yanti Mbak, bawane rupiah, Mbak. Monggo badhe gegarane wong akrami ya entuk. Monggo. Asmara Dana pelok barang dawuhipun sarung jagung. Monggo. Gegarane wong omah-omah rek. Dudu bondo dudu rupa amung duit apa amung ati lah ati mblegedes apa nek ora duit ya wonge minggat alah modaro kok meneng wae bakal kok mbok ladeni amung ati pawi sarung jagung itu dening kelobot iki mung tembung golek tembung abot iki ya sejarahe piye engko nek wis mandeg kok tak sejarahe iki sejarahe keluarga Pak Narto lho Pak Narto Sabdo terus luput pisan kena pisan yen gampang luwe ora to nek gampang luwih gampang ki piye nek gampang luwih gampang wong bebrayan kuwi ya paribasane temu ning tengah pasar pasti dadi jodone ya dadi ngono to jalanan perkara nonton wayang ngono lirik-lirikan dadi bojone ya eneng ngono kuwi dipetung nganti jlimet pasar bubar ya akeh wis tahu aku tak petung nganti jlimet mung 14 sasi bubar ya tahu aku ngono heeh mbok dijolke goleke kuron-kuron padake pedhet kuron-kuron terus yen angel tan kena tin
Lah, bunangipun buka, Mas. Lolo. Sarung jagung apoteka patro tresno tak rewangi korban jiwa koko laku atno tanda Rasulullah wakote sesat ingat kang gawe sebelas aku najan munggah sasuk mancing mung tansah eling sarung jagung rasane aku tan tresno yen tan wato sadina kaya setahun sarung jagung apot rasa. Matur nuwun. Sarung jagung ki mau sing gawe pagi Pak Narto terus. Ki mau ngomong ke sejarahe piye? Ngene biyen sejarahe. Biyen Pak Narto ki gandrung karo Mbak Patni Suwardi. Oh, Yu Patmi ya. Yu Patmi daleme Gayam Tempel Kecamatan Sidowarno Klaten. Lah saka Semarang. Pak Narto nggawa Mercy sing nderekke ning aku karo Kliwon Suwardi. Ya, terus ndalah munggah gombel kae. Kuwi radiatore umok. Melaku Pak Narto melaku aku ya nderekke Pak Narto kuwi. Kaya ngene lho Mas sarung jagung ngono. Lah aku biyen ya ora krasa sarung jagung ki apa. Tenan, bareng wis rada adem mobile iso mlaku nganti tekan daleme Mbak Patni. Bareng teko Yu Patmi iki tanggapan klenengan dadi suwung. Pak Narto nganti turu ning empere Mbak Patni turu ning lincak. Oh, bola-bali ya kaya ngene lho Mas. Sarung jagung iki. Sarung klobot. Lah klobot adegen apa, Pak? Abote wong nek seneng kaya ngene iki. Oh alah aku ngono. Nganti direwangi rendet-rendet metu. Lah, wong ngisor papring-papringan Pak Narto ya nekat. Kaya ngono kuwi ya dadi nek murid tilu ya ora mulih nalar. Nganti karewangi nyolong-nyolong tur konangan. Wah. Yeger ora karu-karuan. Wah. Oh ngono iya. Kae Slendak Biru ya ngono. Jalarane mayang ning Surabaya nang gone perusahaan rokok Ji Samsu. Nah, Suryati iki keri ora nggawa slendang tak ngono to.
Wah, bar ngono goleke kon tuku. Ah, bareng tuku dikala semono sing nukoke ya Bunata dhewe, entuk rupane biru. Dienggo lah mongko kancane iki do nganggo srindang rupane pink kuwi lho. Pink heeh jambon nah Suryati iki biru. Lah ya dadi kuwi srindang biru kuwi. Wah, jan Pak Nato iki kok cak. Mulih mayang saka Yuja apa kuwi. Terus ning dalan wong mikul dawet kuwi dodol kuwi dawet tangkringan mandeg Pak dawet cah cilik ae. Cek. Yo dodol apa? Dawet Pak. Wis mandeg sik tuku dawet. Dadi dawet ayu lho kae lho. Wah wis tenan. Angel tiru kaya Pak Nato iki. Mulane kuwi. Genti. Ayo tak jajal iki anakku sing pinggir dhewe iki. Asmane sinten, Mbak? Ayo ditepungke karo bapak-bapak. Terutama iki PT Sarana Multigria Finansial Persero. SMF. Nah, iki Pak Anantawi uga Pak Haryantopo karo Pak Trisnadi. Yutrisman iki. Diaturi tembang. Ayo kowe ngaturke apa? Ya. Monggo bebas, Mbak. Asmane sapa, Mbak? Kula Uul, Pak. Wong jeneng kok ya penyakit. Kukul. Lha Uul, sanes kukul. Uul. oh ukul. Nggih. Bosok. Oh, gena jenenge Parimin. Aduh men. Nggih, badhe katuraken apa, Mbak? Nyuwun laras pelok padet 6. Nggih, pelok padet 6. Sampeyan jeneng SN nonton isi ya, Mbak? Sakmenika wonten pasca sarjana UNS. Wah. Nggih, anu napa niku ajeng S2 napa? Nggih, menika nembe semester tunggal. Oh, semester 1. Nggih. Kowe ning wis sarjana apa belum? Sampun sarjana seni ning sakmenika mendhet S2-nipun mendhet pendidikan seni wonten Universitas 11 Maret. Wah, ya wis tak dongake, Mbak, ndang dirampungke ndang lulus. Amin nggih. Nyuwun bantuan doa kalian dana nggih, Pak. Oh, wis. Mula to ngantek wandamu ngantek kaya amplop. Nah iya ya, nek kira-kira trimo 50 tak kei. Iya, pokoke mandi dongane, Mas. Wis, pokoke sampean sing apa ya, sing tekun. Tenan iki nek Mbak Pujian, Mbak Triplek malah wis S2. Oh, ngono. Heeh. Anakku wis tau, Tru. Anakmu. Anakku sing lanang kae. Ya. Kae kuliah. Jipuk apa? Jipuk komputer. Terus cekel polisi. Oh. Memper ya ora. Atau anakmu wedok kae? Kok meteng ngono. Wah, lah modarogok. Mau iteno kepiye? Kepacut. Wandamu ngono dadi wong tuwa tenan. Mula ngendikane para sesepuh biyen, duwe anak wedok ayu ki paribasan ngempit pedang ikan ki bener. Nek ora ngati-ati mbrabat awake dhewe. Ngono. Gawe apa kuwi wirahi wong tuwa bener. Kudu ngati-ati. Jane iso ora kurang-kurang to ku. Ngandane kepiye jaman saiki ya kaya ngono kae to, kowe ngerti dhewe ya to? Heeh. Apa meneh anggere Facebookan ngono. Wah, jutek aku ngrasake. Wis. Nah iya, wis rasah di gagat. Badhe ngaturaken menapa Mbak Uul? Nyuwun mijil cengkok duplak mawon. Mijil cengkok? Mijil ketoprak. Oh nggih. Jare kuwi duplak jenenge, ya to? Nggih, ngendikane Pake ngoten. Ah iya. Kuwi nek cara kuna ora cengkok ketoprak, mung sing kerep nganggo ki nggon ketoprak. Kuwi diarani mijil ketoprak. Ning asline jenenge mijil duplak iki betul. Maka wah.
gorengan iwola malika son sunggah malih iramane rangkep kanggo mandeg Mas. Iya pikulan pomo kaki ya. Montan manting pada tipan Ya. Iki mau pipa apa, Mas? pipa banyu aja gawe kodeng. Salah, pipa banyu kok aja gawe kodeng. Pipa banyu kowe aja lali. Ngono. Apa kuwi? Hah? Itu dening apa pipa banyu kok aja lali? Itu dening kali. Kali cek pipa. Ya pikiran dhewe kono gerang dadak takon. Ngono bubar tak omongi. Wong edan. Ya terus coba Mbak Uul gawean cengkok. Neno, neno. Ya, Mbak. Kudu teko, suaramu apik. Terus. Ya. Ya. Ah. Atur selari, Mbak. Kadang padha aran dene petik. Kok niyan seswa matur marang risang mohaya ki
sang wipra kadi paran omong karsaning yuang oti papi yogya sawiring warna kang gumelar aneng bumi mugi ulun no pandya sangwi jarwi bergegek sadulita mel Gus ketingalipun benten kaliyan padatan Ndara Widodaya nimbali kaliyan ingkang abdi pun Badranaya kali anak-anak kula para bergejil menika wonten dawuh napa Gus Tru teko karo pakmu kuwi teko napa anggere omong bergegek gudeg-gudeg dilatono kupingmu kuwi bergegek ugeg-ugeg sadulita meme tegese apa mbuh gareng ora ngerti lha mbok kowe tekon karo bapak wani ora kaya wani semar dalem Pak Guru udan ora kuwi tekon sing apik nganggo tata krama alah aku ngajeni semar ya melarat ora ngajeni ya dengap-dengap Pak apa kowe nek ngomong kok bergegek ugeg sadurita mel-mel iki tegese apa nek kira-kira ora nek maknane ora nek teksa aja diunekke bingung-bingung sing ngrungokke ngono mula nek wong tuwek omongan iki senengane mesti kuwi ngentahi ngono bergegek ugeg sadurita mel-mel bergegek kuwi mandeg ugeg kuwi obah sadurita kuwi ndulit mel-mel kuwi enak lah terus kowe gandeng iki kepiye wis mandeg obah ndulit enak apa badi ugeg-ugeg didulit mudara tak pateni bongkok kowe kok bapak iki ngomong lho rampung ngono nyok wah senengane aku ki mung nerang iki ya teko sing apik ngono nyelo-nyelo kok ngono kuwi kok gareng iso ludira iki-lian ngono kuwi wong kok senengane kok nesu awakmu wis kuru kok ngono ngene tak kandhani ya rungokno bergegek ugeg-ugeg sadulita mel-mel bergegek mandeg ugeg-ugeg kuwi obah ndulik iki sethithik mel-mel ki enak dadi wong urip ki aja mung mandeg aja keset kowe obah ugeg-ugeg ora obah ki tegese nyambut gawe wong urip sumedhe gawe nadyan kok kuwi entukmu hasilmu ki mung sak dulit mung sethithik ning mel-mel kuwi enak dadi daging sungsum ngono arep kowe entuk akeh nek dhuwitmu nyolongmu korupsi ndak sabar gelak kowe mudeng senengane nek wong tuwa omong ora digagas mung ngeyeri tok wong dadi alah linggahi bokong ngantek sak jijer ngono lungguh ngantek mak jetut apa linggahi dekku kok mantap mak kerutuk Pradana yak wigati pripun Gus Kyai Semar sisip sembire luput katuranggane negara Ngastirna iki bakal bebrah tatanane lah sababe napa Kyai aku nyawang selagane Suman kang mangkono mau jubriya rasane atiku dijubriyani niku sebabe napa tumindake kok ora lomba tegese kaya ana bab wigati sing disingetake upamane to aku iki bakal nyaruwe mongko Suman kuwi caket kelawan Kakang Adipati Destarastra nganti ewuhaya ing Tambudi Kyai Semar kula ming gampil becik ketitik ala ketara pun mang percaya niku
Ajeng pripun mawon nek wong tumindak cidra mboten enek lono, mboten enek yayo karo Gusti sing gawe urip. Pinter njara langit nek kepinterane niku mboten kangge bebrayan, ora nggo nentremake kahanan. Niku mengke bakale mbuh nggih mung ajeng gawe kisruh. Ngaten lho. Mengkono ya Kyai. Nggih. Lajeng kersane pripun? Ora pati nduga ngono ayo ditutake saka kaduan. Kepiye dadi nglakon iki? Nggih, monggo kula dereke Gus. Kebak pengatos-atos iki, Gus. Kebak petang, Den. Oh. Oh. Rikatodyan Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira angula tumung godhek wok simbar dada yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu wah Gandamana bapakku nadung dawuh wigati apa sajak sumengko timbalamu semanten ugi kula paman cumadung dawuh putraku nggih Bratasena apa dening sira Permadi sisip sembir luput katuranggane negara Ngastina bakal karuban mungsuh saka pringgondane Pakarti Ratu pringgondane Prabu Tremboko iya mongko sumurupa Tremboko kuwi putra seswane Kang Rama Sinuwun Prabu Pandhu nanging sabab apa wis diwulang ngelmu Jayaji Kawijayan ngelmu kaprajan ewadene ora ngaturake penuwun malah buang layang penantang kepengin bakal bedah negara Ngastina apa ulango Jayaji Kawijayan bola bali wong wujude buta buteng betah nganiaya pancen ora pates digawe becik mula Bratasena kelawan Permadi wis aja melu-melu pun paman dhewe sing bakal mandhegane lakon iki. Gandamana saguh menapa dadi cagak menapa tuwak aja ngantek rontok siraping kepabon Ngastina. Gandamana pamanku piye? Aku anak Prabu Pandhu. Aku ya wong Ngastina sak bisa-bisa. Aku ya bakal melu ndepane keprabon negara Ngastina.
rawi-rawi rantas malang-malang putuk. Sapa sing gawe rupidaning negara Ngastina? Bratasena ya Kamen itu mandang cawe-cawe. Manten ugi kula. Paman bagus yen to pancen mengkono. Nanging gedhe pangemanku. Marang sira sakarane wadine yen to pancen wis tuwuh kuwanen kuwi duweni jiwa kasatriyan bagus. Tak kekudang kowe dadi satriya utama. Bisa ngentasi kaya ayo tutno aku jantra tak temonane buta-buta pringgondane iki.